Iya. Iki MC-ne ganti meneh. Heeh, MC-ne ganti meneh. Hayo terbang. Yo. Gereja Muda Tantomo. Oh ya. Hai. Formasi membentuk huruf K dari Krido Mudo Tantomo. Formasi kedua membentuk huruf M dari Krido Mudo Tantomo Putra Kebangunan. Yuk. Menyempurnakan formasi membentuk huruf T dari KMT.
ya. Iya, ya. Yo yo. Ha, ya, ho, ya, ha, ho, ha, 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 ya, yo, ho, ha, ho, ha, ho, ha, ya, ya, Ya. yo. Nan jarane jaran teci jaranan jaranan jarane jaran teci Sing karo sing iring para mantri sikit-sikitno jaran jagat kukrinci jaranan jaranan jarane jaran teci jaranan jaranan jarane jaran teci sing nongkang karo sing iring para mantri sikit-sikitno jarane ya ho yo
Oh ya. Oh ya. Eh. Yo. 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 Ya. Ayo Tirta yo. Yo. Oh ya. Yo. Ya. Yo.
kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyoto gedhe ombake golong gumulung ora gandhat saben wayah ora ana jatmu kang nyoto wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasuryane lo ra ana tandinge katon sumunar uga nyang semaki ora angger dewa kang bisa nyekseke Rara Kidul Kanjeng Ratu Rata Segara Kidul Yuk oh ya Wai